Oke, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten hari ini, guys. Masak, aku masak. Masak-masak ki hari ini. Masak-masak ya, guys, ya. Kuwi bumbu jangan. Kulo duduk anune ning kene lho. Oke, guys, mau masak ini. Ya. Iki ember duduk ember ya. Ningkir misan iki. Kareknya kayak ibu gua biar nang. Iki kelopaknya gak diwaro. Boleh. Wes, tak isah. Oke. Lengannya buka ombreng. Oke, hari ini dibantu sama rekan-rekan ya. Sik sebentar ya. Ayamnya kecil-kecil guys. Masak jangan kue sama pitik sak meri-meri. Yang penting rak pitik rasane. Halo, dibantu sama halo. Halo, halo semuanya. Salam negerwa semuanya ya. Mbak Las. Halo, halo, salam semuanya. Mas Mawan. Delok Las tahunnya dono kabeh Las. Mas. Mas saya di ruang tengah. Omang guritan wis sampe ambruk. Wis sampe download. Ini ada telur. Telur. Iki aduk nang cacak nduk. Telur ada peyek. Terus ada mihun, nanti mihunnya digecek dicokleki, diketoki nah. Oke. Mantap. Terus ini bumbune. Bumbune, yuk. Ayo. Jangan, pitiknya digodok pisan kono kok. Wis gojaki lho. Sekarang ngecek dong kere, dong salam, lawa, surung. Surung tak deket. Terus gak usah ngeteni sore, mbak. Nandak langsung naik. Bumbu telur sama bumbu kacang. Oh, kacangnya rong ketok lah. Sawi, gotong sawi lali sama. Kene kene kene. Preng warmi, preng bongkotan. Kacang, kene kene kene. Nah. Wis lek kakek nek iki mergake cek nganggo ada wis cukup. Wis oke. Wan adem nek ngisep wan. Nyah lah aja nyekel adik sami sik aku tak bumboni jangan. Oke. Iki mine diurur. Sing ga urung, yo mine diketoki. Halo guys. Oke. Halo semuanya. Kurang tepi. Cukup sudah. Santeni. Cerita yang ku alami. Cukup sudah. Kamu tahu ini. Oke. Ya cukup ndok ambek iki ya sampe ini. Ini guys. Ini sih. Ini Mas Awan guys lagi ngomong. Lagi ngomong adek sambil menangis guys. Oke guys, boneka kayu dari India boleh dilirik tak boleh dibawa. Ya Allah.
Ditunggu sampai mendidih ya, guys, ya. Segone lah. Masih satu bak. Oke, siap. Dinduro, jus, tutup. Mantap, gandang. Gesek, kasih air. Bro. Segane, guys. Tiri-tiri. Ndok grinding. Iki emi ngetos e. Apa ne? Gak legi. Engko Mbak Wati nggawa es buah, engko ajuk ijol-ijolan. Engko kowe marjan es e? Aku. Ametu kene se? Aku goncek ya ani kok. Ndak empet nundi apa ini? Karo, karo wong e. Metu kene ngono kok dari bareng-bareng. Nyantol kok apa enggak apa-apa, Dek? Karo. Engko tak ijol aku. Es kok aku meneh. Iki ora tak go bacaan ya, tak dol. Iya, yo. HP ini mama yang ngomong buat beli sampah lah mbak. Lek godong emang aja cukup ya cara mbak? Iya. Cek, gak bisa le. Hei, kula metu brok ngetan. Ayo tak dulu. Gak bisa metu kene. Seteng bora iki ya ketepae. Seteng ketepae ya, Pak. Pak. Mangan aja, Pak. Gak dulang. Wah, aku jangan nangis, Cak. Mau aku. Nene, kan juga kita pergi. Aku kotor itu tadi. Bisa. Kotor aku. Kotor aku kerennya, Mbak. Satria, Nek, kekara Satria, Lek. Mbak, ya, koro lo. Nek, koro lo. Aku nanggang, aku capek kok. Lain mau sorti, tak unung jane. Nek, nanti. Kopi Satria, Be. Ya, Dan lepas itu apa? Lepas itu.
Paling itu kalau masalah ini bopo. Iya, kalau yang larang lagi. Ini ni yang banyak ni. Menengai. Ya mana? Menengai, mama nak top. Salam salam. Salam salaman. Salam salaman. Salam salaman. Bacakere ya, bener nek tertu. Bacakere nek tertu. Ba, anakku melo, Mbak. Halo. Wah, sepuh. Nek pa anakku teh. Hah? Kok melo iki? Kok nopo nek ning ndi? Ya yang kok melo. Iki melo juga. Iya. Wis juga kok. Yo ora enak. Wis jangan-jangan nopo. Yo yo, ber. Sepedai tu sih kena nopo sah papa, kena ini. Nopo yo yo sing dipatuki sapa kae. Wes wis tak terterno wong. Kene karek wong kene tok wis. Piye nek sapane jero iki? Tah wis ijo ndi? Ah sandal api. Kemoke ne iki, Pak. Lha ngono opo iki? Sandal opo? Sandal rokok. Jajan manglo urung tak urusi ne. Jajan kula mau campur bawur. Aku nggawa es sak kremon entuk ijo.
Iki sak ndok-ndok.